Selamat datang di channel kami. Terus dukung channel ini agar kami bisa selalu menghibur Anda semua. Tetap senyum ceria dan jangan lupa subscribe. Lah, mangke te omongi Mbah Bentong kan lep kok. Langsung nguyon wae dhisik. Mantap. Alin. Mantap, mantap. sawan jane. Pakane wis digolekne mbok mang to. Wis mangan-mangan. Pirang-pirang tahun wedhus mangga semene ae. Jangan jaluk bojo, Gus. Wong ati nggih sang rabi barang ora manak-manak. Ngono kok jarene arep sugih. Wong wedhus sepanggah ae pirang-pirang sasi. Panggah telu wae. Jane yo ora sir ngeluh nek kaya iso angel liram. Arepe sugih titik ngene. Kowe njang njaluk bojo ngono lho, Gus. Piye panggah e. Iya ya. Kono iki sawahe kaya njaluk lelep anune supete. Bisa deloke engko lek ora tileki udan iki ora mesti kok. Malah ora mangan wedhus rek. Supete tak ora gelem urip. Tak deloke Gus. Mbok, aku tak ngongak suket tak lepi. Ya, suket pare suketnya suket ndang lemu. Getiret makan sapi ya. Ya, Mbok. Lah tenan to. Garing iki parane ngetan nih. Paling iso sing keren. Beres ini udah. Alah joglok kene kali ngetani banyu. Kok banyune cilik men kae. Turut ngalor apa piye dhisik? Weh. Lah iki iso diparakne rene iki piye lho jene? Wih. Lah iki nembok kuwi iso tak gawe iki piye lho jane? Ndak nyadar aku. Angelan iki. Kae. Lah wong iki ngeke jamku lho iki wayahe. Jarene Mbah Bentong ya.
bendung nang kene malah. Lah arek iso bendung nang kene. Nang kene. Wah. Guys, wali kleru ya. Banyu cilik erap. Cilik ora apa-apa banyune. Wis tak padakne kaya urip iki. Cilik sing penting telaten nyambet gawe ngono. Engko nyelot suwi prak ya wis dhewe. Prak ya ngono. Oh ya. Tak enteni sepira suwine banyu iki engko wis ibarat banyu neh. Urip iki. Sing penting mili, masih cilik sing penting usaha, engko akhirnya ya rampung. Hah, ngono wis mening. Jane kan iso ndak teko-teko ning dilu banyu meng. Kurang ajar. Itu yo cuwilik. Gila, kayaknya tuh neng endi ki mong bendungane mong. Wih. Jane iso keli nyatur jane. Lah, ya ora teko-teko. Teni malah digo liyane. Lah lintinganku mke keri. Lah. Ndak otro iki. Loh, kok mati neh banyune? Bih. Lho ngalur lek no. Bah. Ini karo ngenteni banyu ngene kaya nyanyi dhisik nyampleng. Ya iki mike ya sini. Wis mending iki mike siap ki nyanyi. Lek penontone wis hei. Sabar sik. Kulepas semua yang kuinginkan. Gak matuk iki. Ngene lek ning tipi-tipi ke rambutnya tinggal nek ning ono sing tukang nyanyi. Lepas semua yang kuinginkan takkan kuulang. Maafkan jika aku bermimpi salah satu menanti. Yo semuanya. Woro. Di suarane. Takkan lelah aku nanti, takkan hilang cintaku ini hingga saat kau tak kembali dan dikenal di hati saja. Lah iki bembek neh iki. Sopo lho jane bembak-bembak turut kene iki. Kaya ora enak menungso. Kancane lep. Malah dibendung nang kene. Kuiten nang klek sampe roh wonge. Pak pacul ndase pokok isan. Kocrok ora dadi kancane. Wes saudara-saudara, aku wis klenger, wis ora kuat. Lempo. Wes pokoke anu eling lawas padha ngene wes. Jane ora lho. Banyu panggah urung teko iki. Wis nyanyi oleh sak mbuh dalane. Lupa bendung. Ndak kate bedah neh, Beh. Jane sopo iki? Banyune malek kaya banyu segoro biru. Beh. Iki jane ngejak piye to iki wong iki?
Dijak gelut apa piye to, Pak? Bedaya apa enek ngelep lho pe ngesor mengko. Nang ketok. Deh depane kok sampai mati neh. Sopo sing anu kak? Pacule ndase. Dedep kene ae. Lho. Lo. Paculku nyeblok. Dedep nang kene, ndelik nang kene. Sampai anak wong pacul ndase ae. Oh ya, lho, aku mesti dhewe. Wah. Lho, rene wong. Lho, rene wong. Rene wong. Ya jalak dedepane engko sanuke anak wong ngelepmu. Jak gelut ae. Kene. Lah, orane wong jane. Kene kene. Sampai nek wong ditenono kok. Bedaya ayo pangan. Beh. Wayahku lep iki. Bocah cilik ini direkon. Uangan ndase kae engko malan. Bah arep tak antemi bocah cilik mesakne aku. Alah wis bene sesuk diterusne neh. Lah karek cah cilik. Nyapa lho karek turut kono gupangan sliro jane kok. Iya lho bocah kae jane ndak cetha kae bocah kae. Di hati saja. Siapa ngomong, Mbah? Ini lama. Yo, Le.